bagiane pertabahan negara Namarto. Ketika sampun nanjung dhuwit sadare to pati brojo guna ijil saking negari dudur sen ingkang den kelarat dening Aryo Mati tambah gawe Sher dening darah ajar kaya semene ini sing crito kating ingkang anggelar suraos sing kali ing negari Namarto wayang turunan apa perkara ana bandha yudha lan sirawat saking mandra apyake kawaja prasasat kaya gumpeni ancuk mundhut
Sadial. Orang udan orang angin orang lakon di boyong. Itu moniki orang pedayo di dukan Jogomri, di dukan Jogomri. Ila adalah manggon di situ. Apa bener seliramu ini sapur ekel orang yang menggorokan aku? Apa bener seliramu patih orang yang botok ngawo kapal? Ya, rasi sip sendan pinor sabto. Patih tambah gambir. Diwario patih tambah boyo lagi. Ya, bener. Wong patih kok ora duweni. Kok mali, wong patih kok ora duweni peretan. Orang duweni kok enggak hukum wong rubuh kok tidak ikan kok. Ayo, yang pancen ceriramu ora gelem domuk, endi keluput aku. Ora bisa domuk, endi keluput aku. Ora mung patih tambah gangen dhewean, wong sak negara bakal tambah susah. Bolo balik pak. Oh, koyongmu, petitekmu, ya. Yen pancen kon guru ngerti, apa kang dadi keluputanmu? Graya ora kanthi rasa kang kening, saka delamaan sing ilmu, tumekane pucuke rambutmu. Ing kono bakal ngerteni apa kang dadi keluputanmu. Basamu ku kedhukuran, apa kesalahanmu? Kesalahanmu yen guru ngerti. Tinulis ana surat saka Gusti Prabu Setyo Brojo bakal jemberno jajan dina saka negara Ngamarta bakal dijaluk Gusti Prabu Setyo Brojo yen pancen kaya ngono karepmu mumpung patih tambah ganjeng ana ing penganyar negara Ngamarta dina saka tak tantang apa tak patoki balung tak buntel daging oleh kura bakal kira bisa jemok senggol di sini kerakok negoro ngamata parah sumbar kura bisa nilai kesiapan kura bisa ngertak pesan dike kura ngerti yo dami mati brojo kura mati orang dami aku tak kokeng kokeng kura aku tak pedot dulu mu dino ini ronggo ketemu kubur uli peribad bangsa kari thank you.
Sumambar kon ing amyat anggulu dhateng arsa. Dulu deleng arsa ngarep nguasake musuh. Raden Arya Bathukaca. Arika semanten taksih timur taun pate. Dipun kintasana dening Hyang Padha Wenang Ratu Pratnawa sekalin. Nalika sura Nalendra saka kraton Simbar Mangura Prabu Kala Besut. Wiwit jabang bayi sampun kagondhok wonten ing lebeting Gunung Mangiruka wonten dening Taman Tandra. Den sepuri sawetining bangsa logam Gunung Sari Pembawa Sari. Orang mau jenengan ning Gatotkaca duweni kasus dibiar kaprawiran kang edan dadi. Bebasan Raden Gatotkaca otot kawat balung besi. Arika wis mantep dipun gandhar dene dewa. Wujude kenugrahan kanca busana. Kanca lima busana ageman apa abaning Gatotkaca. Caping Basrandha otak anta kusuma sabo badung cendhewelis. Sepatu tumpalaja walung sungin yang anta buku. Gunting driji prantis. Apa ta jaya dayane caping Basrandha. Gatotkaca nambah nama ing pedhotan nadyan taudan ora kudanan ana panas ora wong-wong gebyur ana nadyane kalaga kadanto den grojoke wis ora bakal tumoko awit ngabur kotak anta sepatu tumpalaja langsung ing yang anta buku. Gatotkaca nambah ana papan aeng wonten angker dalane gawat kali pamiwat papan kang wiwit amit-amit bebasa sapa no sapa sirna yen diliwati Gatotkaca ambar sak nalika ora apa apa kawat wujuding gunting driji panitis dong cendhewelis. Gatotkaca mangan akeh ora pareken, ora mangan yo ora luwih. Terus telan iki. Mulai sing nyekel. Sinenggoraken jarike ana ing wangkingan. Dedel pinancara Gatotkaca ngambah mata. Thank you.
pun kakang ora bisa mimpang ngaidane yai ora bisa mimpang yai kakang brojo kuno ojo melu cawe-cawe adimu dewe sing bakal nandukno ngaidane wong negara ngamarta cukup patih para dhiyat koyo jadi menawa koyo sambo